Ya ngono le.
Aku wis ngaku salah kondo sanyatane saka tiramu ana lambe geni sing ning ati enggal disirami yo ben adem dek wingi mbok wis aja sujon aja nyiksa raga tresno kuwi mesti ana kuda mawa sing ning dodo enggal dileremno yo ben tentrem dek kaya semono ronce-ronce melati benake rawe pupos kelapa tanah sangilingke kanthi tuwa aku isih tresno gawe senadyan ana kuda sepira Dewala Putra aku wis ngaku salah kondo sanyatane woi saka tiramu ana lambe nangis meh geni sing ning ati enggal disirami yo ben adem kaya dek wingi mbok wis aja sujon rasa nangis raga tresna kuwi mesti ana kuda sing wis ya wis mawa sing ning dodo enggal dileremno yo ben adem dek kaya semono ronce-ronce melati benange rawe pupos kelapa geni sing ngilingke kanthi tuwa aku isih tresno gawe nangis meh senadyan ana kuda sepira akeh ronce-ronce melati benange rawe pupos kelapa tanah sange kanthi tuwa aku isih tresno gawe udah sepira akeh kisah nyata lur sing sabar sing wis ya wis nangis meh nangis
Bios. Sabar dong.